Ngrewangi mae gawe tape. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Ki isuk-isuk ceritane nyong karo mae ginyeki tela nyong. Ki telane kanggon ngalasi nandur dewek. Dadi nek nggon nyong kuwi ning nggon galengan-galengan kae ditanduri tela masih sedidik tapi lumayan nek ki gawe remisan dewek ya anang. Nggih. Singkat cerita ki telane wis dikumbah, wis resik, terus didang. Nek ning nggon nyong bahasane didang. Ning nggon Rika-Rika Pada bahasane apa? Ki bahasa Indonesia ni yang dikukus ngono iki lah. Ki isuk ki wis lumayan padang ki tapi nek sore ki cok udan ning Rika-Rika Pada udan papanas ki. Ki wis andang mateng wae ki tapi ki tak rasani ki kaya mogol ngono ki. Tapi jare mae tetep digawe wae ora apa-apa ngono ki. Ki panas banget ki ngebul kaya ngono kuwi alah nganti gigal siji kuwi saking panase ora kegatol siji ki dinteni adem dingin ya terus giwae iki diproses ngerageni tape. Ning kon kene dirageni siji-siji ndang nganti rampung ya ndang telaten wae lah. Soale ngapa ngenteni adem? Soale nek panas ke ya ragine ya mati dadi ora berfungsi ngono kae lah. Kiye ning nggon kene dilanjut mae areng ngrageni. Dulur-dulur pada doyan tapi ora nek ning nggon doyan kabeh. Kadang ana sing adol ning warung-warung kae tapi nek nggon nek gawe tapi ya nggih dhewek ngono lah. Ki singkat cerita wis rampung kabeh areng ngrageni terus ditutupi nganggo godhong gedang kuwi aja pada salfok ya karo godhong gedange. Soale kuwi disimpen ning kulkas dadine warnane ireng yang ngono. Bar kuwi langsung dikrukupi nganggo kresek kaya ngono kuwi dimbu ki wis 2 dina kepungkur terus tak tiliki ki wis mateng. Jan ki wis mateng enak tenan jebulane tela mogol tapi tetep dedi ngono ki lah. Terus langsung digoreng wae ki karo mae lumayan ki enak ki gawe bader ngopi ya wis tak pareng.